saya kok ngarep kene. Lah iya. Dan ketok. Kok dalane kaya ngono. Ya iya nek ngene imrih ngono piye. Nun, baru orang dah nun.
Belum. Belum tangan gak rodo belum. Wah, eman. Dhuwur ki masih gagah iki kok lecet. Dhuwur Pak, sing dhuwur Pak. Aku ne rasakan gak ana. Oh, bagus. Lho, gak perlu rasakan e. Yuh, cacan. Ngopi Pak. Gara-gara apem ini. Oh, Pak Waras ini apem malam. Oh, ya ampun. Apem hari super tadi ya. Eh, kunci omah sapa ceblok, kunci omah ceblok. Kita kehilangan kunci rumah. Ya. Hancurkan. Api-api itu hancur. Wah, keras sekarang itu. Cili pikul ya. Kan nunggu bocor ya. Oh,
Lho. Bisa menek to? Lalon, nyangkut genteng lho. Perintan. Wah. Saya teko Kalimantan ya. Oh. Hati-hati guys, tinggal. Wah, saya nyedeng anu jem. Terus sedep gedo kok. Aduh wae. Tuh, kena cedek-cedek. Ya, itu kan di bubule enggak kuat jangan lihat. Bangun. Kok delok caranane kalah. Lah, tapi. Wah, nyadeni. Kenyukan dedes apa yang ini iki? Mungkin dedes lu yo rame iki malah. Yo guys. Lah iki malah tenan viral guys. Ya noma dibego lho. Yo ning lho resiko bojo ayu iki. Waktu dampet, waktu dampet. Ayah. Oh. Oh. Sawane sing nguar iki. Wes. Gara-gara bojo lho ya. Gara-gara bojo. Bojo. Gara-gara bojo tuku ombre. Ya iya. Ya bentar iki. Langsung siaran, Lon. Langsung siaran. Langsung mudah. Lip.
Munggah terjun. Dono Maigri. Ngalang-alang di orkes Dono Moyo iki malah. Karangrejo iki Karangrejo. Viral guys. Viral Karangrejo. Karangrejo lor. Lokasi Karangrejo lor, Watu Dampit. Garuk rabe. Bigo ae yo lur. Yo. Grepok ana kecetul. Bigo ae lan. Ngati-ngati lur, rumah tangga. Pasang pada pantaman. Nah, ini kira rumah tangga. Duh, sing lor kabeh. Guy. Ludes. Kurang apik omahe bongkar langsung. Leru desain. Leru gaene iki. Gara-gara bojo iki. Yeah.
Tangan kita. Wah, lurus.